cek. So. Iya. Yuk, yuk. Musti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung elingo tembe mburine bebasan woy mesti bakal tuwa tinggal laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan boy ngaren kudu eling hae so hae so hae so hae yeah. Hae mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngeci pumpung elinga tembe mburine dasar isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan moy ngaren kudu eling hae so mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elinga tembe mburine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja Saderengipun katuran wilujeng dalu mriku dumateng para rawuh dalasan para penonton sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun
dumateng keluarganipun Mas Brian dalasan Mbak Silvi ingkang kula hormati. Kusipun dumateng para penonton kagem Sumawana Putri ingkang satu hundahan kinurmatan. Dumateng para sesepuh dalasan para aji sepuh paguyuban jaranan kuda budaya ingkang kula hormati. Dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa Banaran ugi ingkang kula hormati. Dumateng para alim, para ulama, panjenengan Bapak Yai dalasan Ibu Yai ugi ingkang kula hormati. Kepareng ing wasana kawula matur sumangga kawula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika sampun kalimpahaken sedaya rahmat taufikipun dumateng kula panjenengan sedaya sehingga saged pepanggihan wonten ing pahargyan wonten dalemipun Mas Brian dalasan Mbak Silvi sak keluarga sagotra. Selawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu menika kula dalasan panjenengan sedaya ugi tansah pawantu-wantu sedaya sawatipun ngantos ing yaumul qiyamah samangke pramila wonten kang keadaan kang endah wonten dalu niki wonten dalemipun Mas Brian sak keluarga dalasan panjenengan Mbak Silvi kawula nyuwun idi pangestu panjenengan mugi samangke karawan panjenengan para penonton ingkang sami rawuh tansah handherekaken pegahipun niat kajatipun Mas Brian dalasan Mbak Silvi ingkang saperlu kagungan hajat nggih menika tedhak sinten putranipun ingkang keparing asma Baskara putra Prasetyo. Mugi putra samangke ingkang sampun katedhak sinten kala enjing wau tansah mangya rahayu enggal-enggal cepet hangancik dewasa tansah migateni marang wong tuwa sakloron migunaning tumraping bangsa kalawan negari sumerang baik wonten agami pramila para rawuh para sederek kawula kadang sutresna budaya wonten ing dalu punika kang sampun nderek-nderek rawuh wonten dalam mriki mugi samangke anggenipun Mas Brian kang sampun ngaturaken tedhak sinten wonten ing dalu punika adicara tansah ayam tentrem boten wonten alangan satunggal punapa kanthi raos guyub rukun tansah kita jagi keamanan dan ketertiban penggahipun seni dan budaya ingkang papan wonten ing leladan Kota Tulungagung khususipun Desa Banaran Kecamatan Kauman wonten dalu punika. Para rawuh kawisana sesamdi tansah mangya bagya mulya samangke mbok pilih anggenipun kuda budaya sesarengan kalian para wini sepuh wonten panjenenganipun Bapak Wiji lan ugi Bapak Dasar samangke sumangga kanthi gemelaring panji paguyuban jaranan campur sari tansah manggih rahayu kalis ing sambi kala. Akhirul kalam saking kawula wabillahi taufiq walhidayah waridho warinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih matur dongeng pangnuwun menika kala wau penggaipun aturing pambuka saking paguyuban wonten ing dalu menika nggih para rawuh sepindah malih katuran pinarah ingkang sekeca wonten dalu niki wonten Desa Banaran khususipun wonten dalipun Mas Brian dalasan Mbak Silvi niki kelajengaken lelampahan kala siang wau saengga kalajengaken wonten ing dalu punika sumangga samangke sesarengan kalian teman-teman YouTuber Bolong Kopi Tulungagung lan ugi tansah kasengguyung dening Novan Audio Profesional
lan ugi para rawuh ingkang dalu punika sami nderek-nderek angestreni penggaipun sampangke pagelaran jaranan ngantos paripun ing atur pramila wonten ing dalu punika sinambi niki tasih Rantos para joki-jokinipun ingkang tasih wonten wingking langkung rumiyin. Niki kula tak ngaturaken tetembangan rumiyin, tembang-tembang campur sari wonten ing dalu punika. Sumangga disusi katuran jumeneng wonten ing sasana sesarengan kalian kuda budaya Desa Banaran tetep jaya. Sumangga Mas Kirun kula nyuwun sepote. Ha he. Ho. Pokoknya lenek Mas Putut karo panjenipun Mas Duwer kuwi sepote bakal tetep luar biasa. Alhamdulillah Pak Tri. Kompak. Dik Sus. Wilujeng dalu. Ki awake dhewe ki mau katimbalan dene panjenipun Mbak Silvi kalian Mas Brian. Selaku tuan rumah Kang sampun iki wau ngawontenaken adicara tedhak sinten? Tedhak sinten? Adik Bagas nggih, Bagas Kara. Bagas Kara. Putra Prasetyo. Sing mau esuk didusi lan uga diiringi jaranan sak desa Banaran muter ning Kaligoro. Nggih. Nggih luar biasa pramila penonton wonten ing dalu punika Cahyu awan mau sampai tekaning wengi iki ora ana pepalang mugi samangke mbok ora udan ya ora medhun banyune. Mboten saged dipending riyen, Pak. Udane sing sesuk gak apa-apa. Nggih, benci mawon. Ki mau ngene critane. Krana ing mburi kae ya durung rampung anggenipun ngasta busana. Nggih. Jenengan tak timbali jumeneng wonten ing dalu punika wonten panggung mriki saperlu astur panglipur dening para penonton sedaya lan ugi dipun ucapaken terima kasih sebelumnya ini kepada teman-teman YouTuber. Terima kasih Zee Mas atas kehadirannya di malam hari ini. Salam kenal dan juga selamat bersiaran. Selamat bersiaran live streaming tentunya bersama Kudo Budoyo untuk malam hari ini. Lagi jenengan tak aturi jeneng lagune apa kepenak? Napa? Sik nyuwuna karo Mas Galang kae lagune apa? Lagune campur sari. Pun ngeten. Oh nggih, berarti lek pun ngeten monggo niki diaturke Dik Susi wonten dalu menika sesarengan kanca-kanca amburadul. Wonten dalu niki wonten Mas Kirun lan ugi sesepuh amburadul wonten panjenengan Mbah Mukono. Monggo Dik Susi lagune dipun aturke. Wayah wengi
Dan juga bebarengan dengan Novan Audio Profesional, teman-teman YouTuber Tulung Agung. Tembang kangen sampun katuraken wonten ing dalu punika nduk Sus. Nggih, Pak Tri. Lan ugi minangkani niki wau atur panglipur dening para penonton sedaya. Nggih. Iki sedaya ingkang rawuh niki saking tebih kemawon.